Lah kur mindho gaweni nek sok plastike kaya ngono iki. Iki pelindung lho. Pelindung kepiye nek anu iki disuwek ngene iki. Sesuk nek gede men ora ngetengi tanggane. Lah rumangsamu iki pelindung kabeh kaya ngene. Rumangsamu damat dadak dilindungi men ora ngetengi tanggane wong iki lombok lho iki. Lah iki campur lanang wedok sakmene ban iki yo. Tengere apa nek lanang wedok nek lombok lanang wedok sing kok ngopo ning wedok nek kok apa lanang dikai pelindung aja. Rasane wangi mbah aku kuredan kok nek wingi wangi aku. Kabeh iki. Kabeh iki kowe rasane wangi, tak tandure dhewe. Matur nuwun wis gelem ngewangi ning kowe iki rasane wangi. Aku wis matur nuwun. Itu ngecak lho. Wis men. Tak sawur kowe kono ora gelem lunga. Panas-panas kok malah mindhoni gaweni tandur sak plastike niki apa ya memper. Pelindung kuwi iki. Pelindung mbahmu salto iki wae. Arak diwangi. Rasane wangi.